Kegiatan hari ini gawe kebun sayur neng cerak kandang sapi mburi omah. Selamat pagi, selamat menjalankan aktivitas. Kegiatan hari ini aku arep gawe kebun sayur meneh bolo ya arep gawe soalnya sing wingi ngarepan kayak gur ciut. Kayak iki tak sepile sik ya mburi omahku kaya ngene iki. Yo ngene iki kebak tandur-tanduran kaya ngono kuwi. Kayak iki kolam leleku dhisik kae saiki wis ora tak nggo, aku wis ora arep ngingu lele bolo. Soalnya ya wis ora berhasil iki bekas kandang pitik dhisik ya ku gawe cuman saiki pitike iki ora gelem jegur kandang kuwi. Iki yo kandang cilik dhisik rekake aku ya so yo metoti pitik ngono ki lho tak ingu tak pakan setat lengku kono kae sing arep tak gawe kebune sayur. Iki mau wis bar sarapan wareg lanjut iki jikok pacul nek nggon kandang gen karo golek keringet bolo. Lagi kene iki lokasine sing arep calone tak nggo gawe kebun. Lokasine iki cilik cuman iki arep pacul isik nggon sehlor iki tampingane gen lurus rada ombo ngono lho bolo. Dadi sore iki sing wingi kae kalen tak keruki lagi ya bismillahirrahmanirrahim. Ayo lekas macul begal iki bolo ning aku jenenge begal ngene iki. Lemah ya lumayan empuk ning kene iki lemah padas kaya ngene iki. Dadi mabiur nek di kowe enak biur ngono iki padas ning iki nggo nguruk biasanya sok nguruk-uruk apa ya dalan apa nggo nguruk jogan ngomah ngono ke apik gen sadurunge dipelur. Lah kebunmu sayur ngarep omah piye Mas Gendos kabare? Kebun sayurku ngarep omah ke alhamdulillah ya wis mulai do tumbuh kabeh basane sawi, kangkung, teronge mulakno aku ke iki pengen nandur meneh neng rumah soalnya ki tak delokke apik bola aku nek nandur ke dadi. Lagi rencanaku rumah ke sisan arep tak gawe kebun tak nggo yo tak tanduri bangsane lombok, kacang panjang, pokoknya komplit mengko ditunggu wae nek wis mulai dadi kebune iki. Sian ya wis kemringet tenan bola dadi wenteng yang awak. Iki wis rampung kaya ngene iki. Nah iki tak paculi iki mangke yo semene iki kebune calon iki. Iki langsung aku arep golek pring tak negor nyang mburi omah. Pringe iki engko arep tak nggo cagak jaring soalnya nek ora dijaring ke yo pitik ora uman bolo dadi yo kudu dipageri. Lah iki yo ndelalake pringe aku ning omahku yo duwe dhewe dadi ora perlu tuku. Langsung wae kita tegor aku yo cukup siji soalnya ora patek ombo kae mangke. Kama yo mburu omah nek ori bareng kae. Garungan ori nek ngono aku jenenge. Jane iki yo nek lahanku mburu omah ngon cedhak omah ke ombo bolo yo kaya ngene iki jembar iki guduluri kunir kuwi. Nek sorpring ngene iki janawane sadu kae. Cuman yo enek siji sing ra tak penaki bolo. Enek glugute dadi negor pring ini barang iki yo nek kenaan glugute giatel. Ajare wong piye nek gen ora gatel ngono nek pas negor pring kon gembol klaras gedang kuwi. Tapi iki mangke aku ora gembol klaras ya alhamdulillah ora gatel. Biasane nek gatel no diusuk-usuk ning rambut ngono ke glugute ilang. Jadi pringe iki tak potongi dawane ke semeter setengahan kuwi ya sak dhuwure jaring tak belai kek tak sisiki iki engko ke. Wes rampung untukku sisik-sisik pring iki lanjut tak gawa nyanggon kebun untukku gawe mau ya mungkin untukku masang ke mungkin ora saiki sesuk soalnya pring iki jek teles gen rada alum-alum sik ngono tak simpen sik tak kokne kene iki arep tak tinggal mantuk sik ya iki mangke wis awan ya wayah maem awan wis ngelih gek ya arep adus sisan iki bolo tak lanjut sesuk meneh. Macul gawe kebun lanjut masak welut sing oleh pake saka sawah. Kembali lagi di vlog keseharianku dadi iki lanjutan video diingi aku kae bar macul gawe kebun berumah kae aku lanjut arep adus lagi ke si Oyan ki turu nyentuk eneng nyempet. Iki mau ke pakake saka sawah ke nggawa welut. Lah mangke iki kon ngolahi aku. Le iki aku oleh welut. Lah mak iki soalnya ora gelem bolo nek kon ngolahi welut jare mbuh apa amis apa piye ya wis iki aku sing masak. Iki lanjut wae aku langsung nyang pawon. Lah iki oleh ke sakmene iki ya lumayan welute ke nek ngono aku welut cilik-cilik ini iki lho bolo. Sing welut sak gede-gedene ngono kae iki ukur sak sedotan kuwi rada gede sithik kae nek ngono aku ke. Langsung wae iki mangke aku langsung golek resep bumbu masak welut ke opo ya. Lagi aku oleh ketemu iki mangke nek brambang, bawang, lombok, terus kunir, kemiri, terus jahe karo tumbar. Iki sing bumbu uleke ya mbuh ki kok enak apa ora soalnya aku lagi pertama. Terus ki yo jek enek tambahane bumbu celupe nek gula Jawa, terus nganggo salam, laos, terus karo dong jeruk. Lanjut wae iki tak ulek bolo iki lempere mak iki anyar wingi sing sebloke langsung tuku nyang pasar mak iki lempere iki. Gandeng welute mangke rong tak rajangi jek dawa-dawa iki arep tak rajangi ya cilik-cilik iki mbuh apa ya jenenge resep masak apa kaya ngene iki. Aku ya genurut mangke buka resep-resep ngono iki kok ketemu ketok iki cocok iki. Lagi tak irisi cilik-cilik ini iki bolo iki engko welute iki. Nek biasane welut ki enake dimasak apa ya apa dipeyek apa dipiye nek paling enak iki. Soale iki yang ngono aku sawah ngono aku kene iki jarang bolo sing enek
welut iki ya gon-gon-gonan iki sing suwawang suwar sing cedhak nggon disedot banyu pam kae lho kono kae sing enek welute. Ngono ae welute cilik-cilik ngono kuwi nek dipancing ora iso. Kuwi isone iki dipaculi ngono kuwi oleh njikuki welute. Langsung wae iki aku wis manasi minyak ning nggon wajan iki arep tak goreng welute sik, dadi tak goreng sik setengah mateng ngene iki. Lah engko lagi dimasak nganggo sing bumbune entukku gawe mau. Nah iki bolo nek wis setengah mateng engko gek dintas lanjut aku nomes bumbune sing arep dienggo masak. Ya mbuh aku iku nurut resep bolo iki. Welute sing tak goreng setengah mateng mau wis tak entas iki lanjut arep nomes bumbune sing bumbu ulek mau. Nah iki ditumis. Engko nek wis rada mambu wangi-wangi ngono bumbu celupe gek ya diwarne sing dong salam karo dong jeruk, laos kayak mau. Iki mangke wis mambu rada wangi-wangi ngono. Bumbune tak cemplungne welute bolo. Nah kaya ini penampakane wah jan yo mringin. Iki tak tambahi banyu sithik bola soare anjurane kon kae banyu sithik kayak iki uyah karo moto karo kecap iki yo tak tambahne gen tambah rasane luwih sedep tur nikmat. Jan ambune iki ya seger tenan iki jajal tak rasakne iki masak aku enak ora ya iki. Alhamdulillah ki yo pas bola ndelalah ki. Ora kasinen tapi rada legi mergo kecap mau kayak yo ndak seneng aku nek ora pedes ki. Lanjut iki ya aku arep tak jajal tak nggo maem bola sisan aku mayurung maem ternae ya sisan untukku ngolai iki mau mateng kayak tak nggo lawuh maem tak gawa nyang ngarepan untukku maem. Iki apa iso diarani welut rica-rica ya bola kaya ngene iki. Soalnya aku ora mudeng bumbu apa. Waduh jan iki mah yo aku tambah lalapan pete le tuku ning pasar dadi ya luwih nikmat suwera maem pete iki. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo maem bola iki welut masakane Mas Kentus. Rasa-rasane nek masakane dhewe ya genah enak tenan. Tapi yo enak tenan bola aku ki ora ngapusi. Nek enak ya tak omone enak, nek kurang piye ngene tak omongne ora enak. Nek rasane iki ya rada pedes-pedes, jaine ya krasa, kunire ya enek, pokoke ya enak lah, gurih ya legi ngono iki. Aku enek entek iki untuk maem iki. Sak piring iki cuman aku ra imbuh wis wareg iki. Alhamdulillah bola wareg tenan. Kemangke ya engko paling pak iki ya maem nek mak iki ora gelem maem nek welut gegur aku karo pake sing gelem.